Selamat malam Sugeng Dalu. Tante. Pripun iki? Nganu. Bernyanyi dong, nembang. Request saking sinten mau? Saking Boloseno Group. Oh, nggih. Nggih. Andang-andang lali nggih. Urung apa-apa kok lali. Niki dibawani mboten? Dibawani. Yo, monggo dibawani. Dina Minggu kang tak anti Dina Waduh. Pinter golek alasan. Waduh, asik. Cakep. Aku wis ora
Mbak Nuwun. Waduh aku di WA admin iki. Kon leren jarene. Ora iki job masuk tanggal 12 Februari. 2 clear Ki Geter dan Ki Gading dari Pak Indaryono. Alhamdulillah. Wis tanggal 12. Apa sih iki? Pepeling sik? Apa kijing miring? Apa sik iki? Ya pepeling sik wae ya. Ya. Sak langgamipun. Nyuwun swantene Mbak Tatin, Mbak Orisa, Mbak Agnesia. Telu langsung wedian tenan. Wangun. Ki Iki nganggo ngadeg ora iki? Wong nganggo to? Oh iya. Silakan. Monggo jumeneng. Selamat malam juga. Sugeng dalu. Mbok madhep rene to, Mas? Ada. Halo. Gantenge lho. Oh ya dikeki telu ngene kok ya mesti ora dimatke. Ora dimatke ya, Mbak. Rugi lho, kok rugi. Sing arep ngematke iki sing apa jenenge? Ngrebab. Oh. Anek kuwi bendina ngematke wis benengke wae. Soale rada Rata apa, Mbak? Jawa ya rata ya kowe. Rata ya. nggih niki kan pripun, Mas? Anu dolanan dakon. Cacahe pira? Cacahe pira, Mas? Ora ngerti aku. Niki pepeling Nggih. Saking sinten, Mas niku? saking keluarga ibu-ibu pejuang keluarga Taiwan. Oh, dari Taiwan. Aduh ya, Mbak. Iya. Tahu ini sak langgamipun. Nggih. Nggih. Bawa napa mboten? Bawa ngalor mau. Oh. Bawa sak langgamipun menika. Dibawani sak langgamipun. Bojoy. Saking sinten? Sek cilik apa sek gede? Kok ya gede kok ndadak. Sesama gede dilarang. Wes sedengan ya, Jang. Aku sedok cilik iki, Mbak. Ora tak cilik ta. Wis udo. Kok ketok gede tetep. Wis udo. Timbang apa ya? Mas Gading, Nggih. saking sinten? Wow, Mang milih to. keluarga. Maksudnya le bawa lho. Wah, saking lor nggih mboten napa-napa. Lah. Lor iki, Mbak. Lor iki kae Mbah Wondo. Oh. Saking Seko sek cilik ya, Mbak. nggih saking Mbak Agnes. Mbak Agnes. Anut. Rukun Islam kang lima geser mboten Mas Gade? Geser Geser. mboten Mas? Geser mboten napa-napa. Geser. Geser. Sek rada-rada. Situ.
Geser ngundak kesel. Oh, geser, Mbak. Geser nu. Aja pada ditinggalake geser, Nes. Pak Parjo meneng wae ya malam hari ini. Pak Parjone nom iki. Ganti rai. Oh, enggak, Rama atau Mbak? Lah kayak Parjo Junior. Tapi kayak lagi ajaran. Rapati Saru. Ayo Mbak Agnes. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji. Kang angka loro salat Dene kang katelu Ramadan nindake poso papat ya kat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna.
nuwun. Kuwi Mbak Agnes masih di situ. Oh, situ. Kita tinggal kono. Iki. Sama Mbah Canggahnya kita semua. Kok tua banget toh. Monggo Ibu. Monggo. Sama nganu Mbah Cangga. Men ketok tuwek banget le. Sama Oma. ya wis Mbak Prastiwi. Men ketok enom meneh. Mbak apa Mbah? Mbak Mbak waduh. enom. Nggih sugeng dalu Dole Gading. Sugeng dalu. Nggih mugi dados dalang kang misuwur. Amin. Taruna ngungkulana bapa. Amin. Kayak cepet leh mu ngenyek aku ya le. Nggih. Kok dengaren orang ngobong menyan ning pojokan biasanya. Lah menyane rung dicepake kok. Oh iya. Cepakno nggih tak ngobong menyan. Heeh. Nek ora tak ngobong sing ngerbab. Ngobong sing ngerbab ya ora apa-apa. Dendam aku lu sing ngerbab. Sing ngerbab melu ngadeg ora iki? Wis kuwi le wis ngadeg. Iki kijing miring iki saiki. Nggih. Mano tar miring marem. Ya Ya ora kurang ajar. karo mabur. Maksude Maksudnya kijinge. nggih. Oh, nu. Alon-alon. Arep nyak sike ora. Ah ora, ndak kualat mu. Ngenyek, sak penakmu leh mu ngenyek. Wah ndak Ben kualat wargi mu. bapak. Aku mbiyen nderek bapak kan isih enom lho bapak, agak ajar mayang. Mbiyen bayarku selawe. Sewengi, sprene selawe. Malah saiki rong bengi le, saya tua saya murah. Ning ya wis ben tak syukuri. Disyukuri. Daripada ider. Ora apa-apa selawe rong bengi. Besok suwe tolong bengi. Ning ya ora apa-apa le, tak syukuri. Aku kabeh kuwi kudu disyukuri. Nah nggih. Ning sesuk aku tetep dijak ya le arep tuwa. Heeh. Kok heeh. Nah yo jarine kon ngejak. Ya, rake tunggu jambak-jambakan. Lah iya. Rake tunggu ngobong menyan kuwi mau kok. Tesih wonten sik dijambak, Bu. Ya, oh. Rambutnya niku rambutnya Ibu kan saya telas to, Bu. Ya Mengke isih ya. brodol. Rake tung sithik malah pedes enak. Nek dijambak. Heeh. Soale saya rontok. Napa? Aja mesake ya Mas. Pon arang-arang to, Ya Bu. ora pati. Kowe lagi. Heeh, iki mancing wong trocoh. Wis kene tukang trocoh dipancing. Kijing Nggih. miring. Kenapa niki Mas Gading? Ngene iku mau ndandani kijing. Oh. Tak kira kon jungkel niku. Ya aku tak nggo catet. Monggo Mas. Nggih, monggo. Iya. Nggih. Apa jarang aja omong kok iya.
matur sembah Arep nuwun. ditakokke sing saru ora? Ora Wis ora Ora sah. ngerti, Bu. Wis ora sah gek lingguh yo, gek lingguh. Kok lek persis bapakmu leleh musio-sio karo aku. Pun nggih Mas Gade. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Cangga. Mbah meneh. Anu Mbak Prastiwi. Ya aja mbah to le men ketok. Bu sing mau sing tanggal 12 mau diralat tanggal 16. Wis iki wis entek iki. Ya ayo ge bubar. Wlah, isih wis omong. Oh ya, suwe ora jamune mau. Wis karo linggo wae. Ya apa karo ngadeg? Mbak Orisa karo Gisban. Piye? Jos iki to. Ya. Ya suwe ora jamu. Ngadeg no. Ayo, Mas. Piye piye? Saya kuat toh? Isih kuat ayo, Duk. Suwe ora jamu. Jamu Ora jamu, Mas. Jamu kodhong apa godhong manggis? ora ketemu, Mas. Ketemu pisan kok tambah amanes. Suwe ora jamu. Jamune kodhong jambu kluthuk. Suwe ora ketemu pisan. Jaluk tak tutuk. Apa to? Suwe ora jamu, Mas. Apa ya jamu apa nek? Jamu kodhong pelam. Suwe ora ketemu pisan kok malah melempem. Bela. Suwe ora jamu. Jamu apa ya? Jamu godhonge suwe ra ketemu tamu pisan. Iu Apa, Mas? bingung aku. Suwe ora jamu, Mas. Apa meneh jamu apa? Jamu godhong kemangi. Ketumangi apa? Suwe ora ketemu pisan
Pun Mas Gading. Nggih, matur Pripun Mas sembah Gading nuwun. cocok mboten? Wah, cocok tenan. Cocok Mak. ora? Cocok. Wis sehat ta, Mas? Wah, jan jaman gerah wingi wis. Lek kudu pendak bengi lho. Dongane piye? Lah ya ben yo ndang sehat to. Ning ngono tok. Lah Muga-muga yo ndang- kan arepe sehat, ndang- waras, Ah. iso pulih meneh. Karo muga-muga tambah lari. Lah, Anu, Lah nek tambah sehat ku entek apa? Donat trimo ya aku rene. Nggih sampun Mas Pun Gading. nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Wis tenan? Wis. Ya wis. Ya wis. Tenan ora tanduk. Ya wis iki wis. Sudah habis. Entek. Reng gong. Reng gong. Gong reng. Wis cukup le tetembangan wis ayo. Saiki mbacutke lakone. Merga iki sinuwun Puntadewa karo Ndara Janaka arep bebesanan ndhaupke Ndara Pancawala karo Ndara Ayu Pergiwati. Ayo, awake dhewe melu ngombiongi manten kakung. Tunjung pangkrane Iya nggih. Tatanen rasamu tatan nuwun pasang kaliman tapi tinebena ing Ngiladuni. Sewu-sewu diagung pangacanipun Wa Prabu Punta. Dene kula sumalonong sowan tanpa tinimbalan Wa Prabu. Iya nggir, katon sumengka sowanira ana wigati apa? Wa Prabu. Sowan kula kejawi ngaturaken sungkem pangabekti mundi dawuhipun Kanjeng Rama ing Madukara. Supados ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsanipun Wa Prabu. Nanging sak sampunipun nawala kula aturaken tumuli kula kadhawuhan supados enggal-enggal wangsul ing Madukara. Pramila monggo nawala kula aturaken dhateng Wa Prabu Darmakusuma. Warna ning kusumeng pura
ing titah paduka. Pancawala ngerti nggir. Surasaning nawala saka pamanira Arjuna nadyan wis rembug dadi pun Rama bakal bebesanan kelawan pamanira. Nanging bakal dhaup ing penganten dicabarake. Iku tegese Yoganingsun Pancawala ora sida dhaup karo Pergiwati. Teka kados mekaten lelampahan kula. Monggo nadyan kula menika namung dipun jodohaken. Nanging sejatosipun kula lan Diajeng Pergiwati sampun sami tresnanipun. Nanging kening menapa malah lajeng dipun cabaraken. Pancawala ingkang kudu sira ngerti siji pesti, loro jodo, telu wahyu, papat kodrat. Kabeh iku ana purbane Hyang Agung. Dadi senadyan dikuncenana digedhongana lamun Pergiwati iku dudu pesti jodomu, sira mung kudu nrimo nggih. Boten Rama. Raos ing katresnan kula inggih namung kangge Diajeng Pergiwati. Prasetyane manah kula aluwung kula boten nyumurupi soroting Hyang Bagaskara. Menawi kula boten kelampahan dhaup kaliyan Diajeng Pergiwati. Babar pisan nganti tekan semono nggonira tega marang putramu Pancawala. Rembug wis dadi yen sira bakal bebesanan kelawan pun kakang, nanging pepuntone sira malah nyabarake. Ateges sira wis nyepeleke marang kadang sepuh Janaka, padha karo wis wani nepak mestaka nyampar talingan. Janaka kowe tega, Janaka wani nyepelekke aku. Sajake kowe arep nyoba karo aku. Untale Madukara.
Kadang Kresna kakangku piye? Barep Punta Aji kakangku malah murka dadi buta gedhe kaya ngono kae. Werkudara, sajake ngone Yai Punta bakal besanan karo Janaka ana sakweneing bab ingkang jalari murkane Yai Punta. Nanging saka pandugaku Yai Punta kae mung gegira marang Arjuna. Wah, banjur piye? Aja nganti dadi pasulayaning kadang. Wis ayo diawat-awati mengko pun Kakang sing ngendhake. Lelakanku kok kaya ngene. Aku trimo mati wae, Petruk. Iki piye? Niki pripun? Teko-teko kok nangis. Wonten apa, Gus? Nggonku bakal daup karo Diajeng Pergiwati digagalke. Digagalke piye? Sing tenane omongke. Sing gagalke sinten? Paman Arjuna. Nalika mau utusan marang Dimas Abimanyu supaya ngaturake layang kunjuk Kanjeng Rama. Jebul surasane Nawala mung nyabarake daupku karo Diajeng Pergiwati. Oh, masalah gedhe nek iki. Piye, Kong? Ngono wae kok susah. Ampun susah, Gus. Golek cewek meneh. Aduh, Yung. Ngawur. Ndara Pancawala ki tresna tenan karo Pergiwati kok. Petruk, aku kudu piye? Pun manglenggah Gus, mangke rak wonten solusi. Apa kok do tangisan? Pancawala ana apa? Wah, kula mboten siyos daup kalian Diajeng Pergiwati. Nggih sinuwun. Ndara Janaka kirim layang kalian sinuwun Ngamarta. Sing surasane gagalke pernikahan. Lah niki mung sinuwun Dwarawati sing saged paring pepadang. Wola, mulane kok Yai Samyaji banjur murka dadi Brahala. Pancawala ning kowe tresna tenan to karo Pergiwati. Jana luka prapting ndelan. Tresna kula namung kangge Pergiwati. Lah, yen tresna tenan mung kari carane bisane kelakon. Prayoganipun kados pundi? Carane lewat mburi. Ah. Lewat mburi apa penak? Gong, lewat mburi penak apa, Gong? Mbok lewat ngarep jelas. Ana lawang karo gerbang ora do cenanangan. Mah kaya maling. Tegese lewat mburi iki ngene. Wakmu Kresna iki garwane 3. Nanging kabeh mbiyen ya lewat mburi. Ora ana sing lewat ngarep, Gong. Ngawur kok kaya jan iki. Ireng-ireng bojone 3 ya asem tenan kok. Ora iso dialus ya dikasar.
Manjinga Taman Maduganda Madukara. Colongan Pergiwati. Petruk. Bagong. Aduh, mataku pules. Waduh, kumat meneh iki. Petruk iki ana sang. Wah. Pripun, Gus? Petruk. Napa? Petruk. Mas. Petruk. Wah, ngantuk nek iki. Urung sewengi wis ngantuk. Gus, Petruk melu aku, Petruk nggih sendika. Sajroning Taman Maduganda Madukara. Aku bakal merpegi lan sak bejagong karo Diajeng Pergiwati. Kowe wae, kowe supaya njagana sak jabaning koripo. Nggih pun, mriko mangiraki Kang Rai. Kula sing jagani. Ya Petruk, mangsa borong. Kerja. Wah, jaga. Abot iki tanggung jawabku. Kudu jaga Ndara Pancawala. Pokoke aja nganti Ndara Pancawala konangan mlebu taman. Wis ben, tak jagane. Nek ana apa-apa tak sanggane dhewe. Iki sapa kok jedul sekolah mah? Sapa kowe? Nek kowe tekon karo aku jenengku Antasena. Antasena. Cah saka ngendi? Aku bocah saka dasaring samudra, aku anake Dewi Urangayu, putune Sang Hyang Baruna. Sik kok sik. Anak Urangayu putu Sang Hyang Baruna. Iya. Lah terus kok kowe jedul saka bumi areng apa? Aku arep ngawahu Sudarmo. Ngawahu Sudarmo tegese arep goleki bapakmu. Lah terus jenenge bapakmu ki sapa? Manut ngendikane Simbah Baruna lan Kakangku Antarja, bapakku ki jenenge Raden Werkudara. Wah. Bareng aku ngaku nek bapakku Raden Werkudara kok terus ngadeg nyuwara guantem gedhe. Kaya ngono iki. Wah, Antasena. Nek kowe goleki karo bapakmu. Rayo aku iki bapakmu Raden Werkudara ya Bratasena. Ah, apa iso? Iki bapak Werkudara tenan? Wah iya. Aku Werkudara. Coba to sawangen, ya aku iki bapakmu le. Aku Raden Bratasena ya Werkudara. Waduh, bapak. Wah. Wah, seneng tenan aku iso ketemu karo bapak. Bektiku katur ya, Pak.
Wahyu, tak tompo wir. Piye kabar ibumu Rangayu? Ibu Rangayu apik-apik wae. Titip salam kanggo bapak. Wahyu tak tompo. Salam kembali. Aku ya wis kangen karo ibumu. Neng kok sik, Pak, jare Kakang Antarja. Bapak ki gagah gedhe dhuwur, nek le dhuwur iya, neng kok awakmu kuru. Wah, diet. Panganane bapak saiki salad. Oh, mula kok dadi guru. Lah jare bapak ki rambuté diukel nganggo gelung minangkara. Cendhek ngarep dhuwur mburi kok iki gundul. Wingi sore tak potong. Aku ora kuat sunguke. Oh, lah jare bapak ki duwe kuku Pancanaka. Wah, wingi bar tak nggo mbedhet iwak. Tugel dhewe. Oh, ya wis aku percaya tenan aku. Nek kowe bapakku Werkudara, lah terus piye iki? Gandeng aku anakmu, terus nyadu dawa. Antasena. Saya aku lagi judeg mergo aku arep diancam patiku. Lho, karo sapa? Sapa sing wani ngancam bapak iki? Wah, pokoke iki mengko nek ana wong teko sapa wae teko. Ngomong apa wae rasa tok wangsuli langsung tok jotosi wae. Nek ana wong teko omong wae nengke wae langsung jotosi. Wis rasa kakean protes. Kowe iso pokoke sapa wae teko langsung desak jotosi. Wo ngono ya. Wis kono bapak asu wae mengko sing teko tak jotosane.